Mbak Dian, guys. Kula pelas nggih, Pak. Pak Di. Kita beli dulu, guys. Kula pesenan niku, Bu. Nggih. Reseki. Guys. Resek, guys. Nggih. Guys, nggih. Ibuke. Enak kangen Bu, kangen nggih. Guys, sudah aku santai-santai saiki mang yo. Aku mau penyirami kembang lali guys. Kita beli 15.000 sudah bisa makan 1 hari penuh, guys. Worth it gak? 15.000 untuk sak mini loh, guys. Bayang. Ya memang misal mari tambah romo dengan kapan iki 4 kilo ada, guys. Jadi rada ada ya memang. Ya mungkin aku habis ke endi, apa mungkin habis ke Cepu lewat. Tapi nang Cepu mampir ngono. Misale gak ngono pas pernah sih aku ATM nggak bisa semua ya, saya dulu habis semua, nggak bisa setor tunai, nggak bisa tarik tunai, bisanya transfer atau setor tunai. Nah, kayak kena aku malah nang hotel Grand Mega, kan deket karo apa sih tinggu jualan ibu Mbak Dian. Kadang yo ngono guys. Sawi-sawian saya putih, guys. Masakan ibu Mbak Dian iki murah, enak, tenan, murah enak. Bukan masalah soal dulurku tak gunggung gak, guys. Enak. Pomo misal yo cedak karo dodolan ibu Mbak Dian bendina tak tukoni, guys. Tenan. Saestu lho untuk sakmene. Pokoknya 15.000 kabeh iki mang, guys. Yang gue sayur cucu. Yo saya pernah takok, Mbak, menuku nek sampean masak menune sampai yo intine pokoknya nek aku masak menuku ki Jojo mangan opo, nek Jojo ki gak bingung wis pernah tak jelasno iku wis puluhan kali, guys yo. Menuku ini aku ngonten masak aku dhewe. Menuku awane iki Jojo tak masakno, nek gak tak masakno kadang kala ki esuk niku wis ana bakul mider, guys, bakul bakso apa bakul kentaki yo ana. Aku ki gak piye yo, guys yo. Aku gawe konten masakno anak aku ki gak terstruktur, ya wis sak gelemku pokoke sepenting bocah iki gak bosen menune ngono lho, intine ngono. Misale iki bar misal aku bar nyambel kecap ataupun nyambel udang misale yo. Iki kok apa jeneng sak bareng ngoten santai, karena kadang kula iki tuku sego uduk kuwi yo, kuwi kadang dipangan mbek awan, kadang kula iki gak entek. Wong 4.000 akeh guys sego kuning. Nek gak ngono, pokoke kita sing penting ki Jojo mangan ngono lho. Jojo mangan dan apa sing dibutuhno bocah umur sakmono ya tak masakno ngono lho, guys. Wis pokoke intine ngono. Ya gak mungkin anakku ra tak mangan iki tok seneni wong aku. Kadang memang gak tak konten, guys. Ya kuwi soalnya ya ngono kuwi wedine iki apa ya? Ya gak wedi sih. Aku dene pemirsa iki bosen ngono lho. Karena mulane anakku iku ae, guys. Iki pelas nek wong Cepu iki ngomongnya pelas. Dadar jagung itu 4.006. 2.000 isi 3. Sak mini-mini. Terus sama sambel, guys. Sambel apa iki, Bu? Sambel teri. Nah, jadi sak mene kiye iki berapa? 15.000. Bayangkan nek mlebu nang pasar pedunduk 30.000. 20.000. Oh jarang. Pengen masak apa misalnya ya? Sayur menir, lauke balur nek gak pindang isek sambel. Kuwi kebanyakan penting kok budgetnya 30.000-an. Ngono, guys. Jadi 15.000 kali mangan nek wong loro ya worth it ya ora? Ya worth it lah, sepadan lah. Ono, guys. Ya nek wong loro ya, tapi nek keluarga besar ya bangkrut sing golek dhuwit. Kuwi kan yo kadang tanggo bahan konten, guys. Yo kadang ono sing komen, "Mbak, kontennya aja omah ae." Ono sing memberikan saran yo metu ya, tapi ora metu bendina, guys. Metu bendina iki yo yo gak apik.
metu sing ana fungsine lah ngono lho. Aku ki ya kotor metu ya nang omah ya metu ya nang omah. Imbang. Ya kok ngono kuwi aku masak nang aku gak form ke ora terstruktur ngono lho, gak hari Senin sampai Jumat, mending Senin sampai Minggu. Kuwi iki masak iki masih aku ki wong gak ngono ku, aku wong gak iso formalan, gak iso kaku ngono lho guys aku. Kadang kalau misalnya iki esok iki misal sarapan nasi uduk ya guys. Ngono ku siang goreng do terus sorene kadang kalau iki ana bakul bakso liwat 5.000 anakku. Guys. Pokoknya sepenting iki persetujuane antara suami istri rumah tangga sepira. Sepenting mbek iso nyelengi apa, misalnya kok kae gawe SIM nyelengi. Misalnya bener-bener mulane nganggur, mulane investasi emas itu penting juga guys. Bukan aku turu-turu ket biar merasa orangnya aku duwe konten. Seorang aku lagi sijil mengenal Mas Santo orang di YouTube. Ya memang prinsipku seperti itu. Ibuku lah yang ngajari ngono. Ibuku misalnya jualan nyelengi apa misalnya cerita ya guys ya. Kuwi engko ditukokno gelang kalung. Kok misalnya ana buan bapakku libur, dagangan ibuku sepi, bapak kan kerja proyek biyen yang pandai besi cuma wis tuwa tenagane leren terus nang proyek. Lah aku engko disisihno ibuku dijual, nggo kebutuhan sehari-hari jenenge nyumbang buah. Dulur apa kerabat sakit nilii nggowo ibarate awake dhewe nggo gawan. Kuwi kan dadakan gak bisa terplanning kan guys, ngono lho ceritane. Jadi seperti itu. Ya koyo aku ngene iki guys. Iso nyelangi ya alhamdulillah gak iso ya wis. No, rumah tangga ini ngono guys ya. Kok ngene iki yakin kok aku tak wae yo mbek duwe bahan konten ben kontene iki gak metu gak nang omah ae. Yo gak apa-apa, Bu. Kadang bojoku malah sing ngomong tuku guys sayur. Cuma kan nek tuku ae aku ora duwe konten ora duwe konten apa jenenge? Ora duwe konten apa bek guys? Ora duwe konten bahan konten. Ya wis ngono lah, mirsa. Iki mau salin daster aku sumuk. Anggo sweater sumuk. Kan aku mau juga. Wis soal pertanyaan-pertanyaan seperti itu berulang kali wis tak jawab guys ya. Tapi kadang kalau nek tak jawab engko dari ngomongane diulang-ulang, kadang kalau aku serba salah ngadepi netizen iki. Bingung. Kok nek wong kene ngananine apa? Nek kaplok iku remuk, nek sakal iku dik sanyet, guys. Nek sakal iku. Aku ya apale yo lagian kok. Guys iki. Tapi gak boleh kecak lho. Tapi aja kecak lho ya. Gak boleh mah ibu menyirami kembang gak boleh ojo kecek tak kandano ayam gitu. Nyirami tanaman di awal kok dehidrasi kok ngelak kok lah ono sing mati perkara panas guys. Ngono guys ceritanya guys ya. Mungkin iki yo sepi guys sing nyamene iki lho apa? Wong-wong itu turu nih. Masih bisa kerja. Gimana ikan ceritanya iki daster tak nggo ndek esuk guys. Ganti daster di ini kalian bendang ko rusak tak nggo sisan. Aku nek metu kan biasane iki nggo jaket, nek gak jaket di sweater, nek gak sweater yo apa nek ngarane. Yo sih jaket sweater. Paman tak bayar yo. Bu Endah gak ono mbok nanti. Karena narik sakjane nek wis wis awal bulan jane wis bareng narik tak goleki ra ono. HP Yasmin bayar yo awan. Ya mohon maaf bisa aku malah lali tak gawe pembukaan. Langsung plek news ae. Mak news. Ya. Langsung tulis udah lah.
serene urip nek sere iku gak oleh makan banyu dengan kudune. Ndang jam 09.00. Aku ki ora masalah gawe YouTube terus aku suka bercocok tanam. Sebelum aku kenal Mas Santo, zamanku sek prawan aku seneng icer-icer, guys. Ora masalah ki iki duwe konten terus ngebut icer ngono enggak. Ku yo pernah tak konten yo di Jepang yo rumah ibuku. Kuwi mbiyen ku yo tak tanduri, saiki kan ibuku sing terusno. Oh, tanduran mati. Ono sing mati. Kamu sampai keluarga Muska menanamkan sing akeh. Semoga hari ini menyenangkan. Mohon maaf jika ada kata tidak berkenan. Tetap semangat. Apa yang kau tanam itu akan kau tuai. Kita harus berbijaksana dalam bersikap atau apalagi bermedia sosial. Sekarang undang-undang perlindungan ITE itu ada, guys, perlindungan wong. Jangan sampai kita membuli, menghina. Jejak-jejak tidak bisa hilang. Itu bisa berbahaya kanggo awake jenengan dhewe. Ngono ya. Sak ibaratnya jeneng akun yo, kuwi bisa dilacak dimanapun. Arep mbok ganti jenenge apa ae, kuwi iso dilacak. Mulane saiki berhati-hati. Tanggung jawab jenengan dhewe ya. Pokoke aja lali. Like, comment, subscribe, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.